Bratayuda tegesipun perang laku, perang suci ing antawisipun perang Hangkara Murka ingkang sinandhang Prabu Duryudana sakurawanipun mengsah kaliyan hambek suci ingkang kasandhang dening para Pandhawa ingkang samangkya sampun ngancik dinten kaping 19 tegesipun sampun tumpes para Kurawa. Tumpesipun Prabu Duryudana wonten dinten kaping 18 wonten madyaning Glanggang Kurugasetra. Glanggang Kurugasetra ingkang banjir getih embel getih. Patok balung dalasan kathah sembalaning kreta sembalaning pedhang dalasan gegamaning perang menapa dene